Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, bertemu lagi nih channel Cuma Senal Bro, channel Jawa Seng. Oke, jadi Rina Wade mau bikin konten lagi dan konten lagi. Oke, tadi Rina Wade mau bikin konten, guys. Yes. Bacul ready. Jaki. Jaki. Bisa mlebu. Ning ndi nak pengin apa? Jaki nganu. Jerine apa? Dibut bapak urusan jemput pake bang piye media. Jakarta. Jakarta. Mamah kota. Bayane. Ya wis, guys. Numpak apa, Jak? Kereta apa lagi dor? Ya masuk apa numpak KLK. Numpak di tracker pas lihat bosok teko kono, guys ya. Oke, Bro, jadi hari ini WD mau bikin konten lagi. Rene anu yo piye? Bajul gak ready, Jul? Ready. Iki paling ngeletek jeni. Yo ini. Kletek kok kletek. Kletek dor. Dor. Galil. Les dor. Mata nih kok aku terus nyapo nyapo ngerekam kok kue kengen wae tadi bukti uang rapopo kue kiki mau paling mau street ini dok kue kiki aku kiga ini neng ini kiki nyapo uang ora bibi Allah Allah kue pon wani ora wani aku lah iya lah kue wani kok gak wani aku ngomong wani mau lu nyapa nek kue kok nek ora wani nek kue kok kudu wani kue kudu sejedak lo kok nambah aduh rak ngono lho. Eh, rak ngono. Yo aja ngono yo perasaan nopo. Nah, itu gege. Ayo lu. Lu iki dhuwit nyapo kowe kiting. Yo, aku pengen kon rilis awakmu. Sing kita. Kok di kono? Alon ta bojo. Ili. Ora mudelem kok. Kok iso lebay ngono lho, lali-lali. Engko lho. Tak kedik-kedik. Gitu. Sampe ceblok-ceblok lho. Lah iya, lambim. Dunga enam jojo oh semari cedek toh alon cowek neng kok alon no didelok matanya merono ayo ya aku kok ya aku terpiye ya menengahnya apa kue kok kue orang kwanino kok oh ya lah alon alon ngomong eh sing cedek oleh cedek menengah inget oleh cedek aja mau batik kok lele ya Allah mama mo alah kecut nih alah kesuan gue mo ya Allah ya Allah Gusti mo gelok nih siasa mo apa tuh apa orang bibi betul oh alhamdulillah alhamdulillah ini kok nambah tapi tapi putih jul, kamu lihat tempat ngapain kok dinyal? Putih, tapi putih. Iya putih. Ati pernah coba aku pernah tadi benro, itu lo guys. Ya alhamdulillah sudah ring, ya beraki karek. Tukono salap opo bro, sembunyi gak marayanu, bantu tukono baju. Oke, guys. Oh lah, aja bu kono nonek. Ya jago kan jual apa jadi ngaco kan jual. Merobok-robok gak belas juga tinggi berarti. Gue kan jadi ini pagi. Oh iya. Ya tak kan rilis mandor. Nah, tapi wis center nih. Heeh. Udah kok. Kok ngaco. Kok jebul dinggol sithik ra. Iyalah, kan belum ya. Lih, mosih. Lah, eh mate prede, ra ido mate prede. Mate mandor, mate mandor piye wis center purun. Wis Erin. Iya. Wis le. First impression penilaianmu penilaianmu gimana ya bagus bagus kayak gini lah ya kayak perawatan baru gaya nembus nek rezeki anjing lho tuwek deh tapi lo jokone nek kue rapopo tuwek debut cule jokone dagane dagangan le iya eh kok nek menawa ibumu bali il lho kayak yo berharap asih nemu daripada dilangkai kucing mending gasal kucing opo eh Gus, Raidem kok center? Gus, Raidem kok center? Enak nang. Wis ganteng teman-teman, ya para. Kita tapi bosok iki nang anu ya diumbah tayumen bumbu ae. Lah, mending ngono lah yo. Iya, iya no. Topi kok molang ngono. Iya, sapi yo. Wis ora usah topi nang se. Tapi wis alhamdulillah cul yo. Alhamdulillah pun sae. Ya, sae. Halah ki opo iki? Potongo. Ki tanganmu telan. Potongo. Wong pe dadi pak nek gondrong kaya capang. Eh tapi nganu iki nek ngger buku sik kok potong iki piye iki? Sampe gondrong akeh potong iki. Sopo aku kaya potong.
Nek aku jebin ciri wong. Iya, cirine iya. Tapi aku kayak potong. Ya potong ora apa-apa sih. Kok iso panjenengan. Bisa bukan potong. Ya potong. Nyapa lho, Mbak? Gondrong. Ya maksudnya sing rapi ya, tuh, Pak. Ame cemolet. Anakku ki roki ben wah, aku gondrong iki sangar iki. Serat jamane sangar-sangaran, penting urip ning donya, alhamdulillah. Amin. Urip tak sehat ya. Lah iya. Urip kan berarti sehat. Ya ora. Ya kae urip di kembang bayang kuwi. Betah. Potong le. Potong ki sing aja pinggir tok iki. Depi. Dilongi. Lah tolong terus. Longi apa? Mosok ya. Wong pinggir no kok kowe iki. Wis lah. Yes guys, ayo potong lah. Ya sambil mau nyambut baby super kan. Awet dhewe ya. Harus rapi ya yang ono. Dadi payah ngada niki ben anak ora ketu. Iso ora? Kowe latihan le, tak kampleng kowe sampe mbok wakil opakem. Kowe iki pekok arek iki. Ayo TPA le. Aku ki latihan biyen. Iya. Tak tulis ning HP niki. Latihan no. Aja sini-sini. Aku wis iso. Iso apa? Aten iso. Jojal-jojal. Yo wis iso. Jojal gorene le. Aku. Ora licik aku kan mbok kongkon le. Lho. Aku kan mbok kongkon. Ora le. Yo le. Yo le. Iki lho jojal. Dure iki yo jelas iso. Iso iki katam Al-Qur'an kok. Iso. Kowe yo jal. Iso mah. Jojal. Mah iso. Alah. Ora. Wis sok wae yo. Sok wae pas anu tak adani dhewe. Wes tondang latihan. Apa? Jajal. Kemarin takbiran kok. Jajal. Kayak gue baru gue kan bidongan aja kan yang mencet sama iso. Nah. Wes tak iso. Jajal sidi eh sidi. Ya Allah Akbar Allahu Akbar. Terus. Lanjut tuh. Yo tinggal nuni kok. Lanjut. Wes kadung ngucap nuni harus dilanjut. Yo wes tau. Eh tak sikat lagi. Alah iso. Isa pro isa aja kan baca ini ini aku kawin lagi ingin mami putih alah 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 ingin mami apa kok yo entek nyemen ya wis lah jajal mah kok nyapo lo nyapo lo pokok iki ayo tipe ali ayo iki iki adan aku pengen roh aku sak meneh gede urung tau roh ke adan iso lah padha lele ya aku yo tapi aku iso aku yo iso jajal ya kok jajal aku kan uwes kaya bongong nih tapi kenapa gak wani? Iya kok di belakang kamera lah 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 iya jas iya kan di depan kamera kok ora iya kok tajal dulu kontennya guys tau pernah aku ngakon mandor aten di depan kamera gue kena apa sih kok kakak emoh nih waktu kleru takbir ora nek kleru takbir iki ora ya jel ya apa biasanya konten ini mbok godok terus ya jel ini konten apa? Iya ya konten ya konten iso alah lah iya jelah dari kak ya ya nah. Ya Allahu Akbar Allahu Akbar. Duh, ya pernah kan pepindo. Pepindo. Iya nek bener pepindo. Pepindo yo ngono iki kabeh wong iso. Nadane iki lho. Engko ora roro Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Engko dadi takbiran nek kowe. Asyhadu alla ilaha illallah. Pindo. Yo ngono tok yo iso. Ping pindo. Jajal dilagu. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ping pindo. Yo lo. Hayya ala shalah. Yo. Terus hayya ala falah. Kotok mati shalah. Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah. Kok ngono kok ora iso. Angger ping pindo niki kabeh wong iso. Eh nek masalah nada kuwi yo ora. Kapito-pito. Kowe ora roh. Lah kowe nadrem karo takbir. Enek. Enek opo? Dadi iki adan apa karo takbiran enek. Ya ora oleh. Oleh. Ora oleh. Eh. Ya Allah, jajal wis browsing. Ning ning YouTube ya adan nada takbiran. Ora lho. Bukan masalah nada. Oh iya lah, ada. Kowe ngomong kalu, kok sening apa tip-tip iku lho. Kan Allahu Akbar ku dadi takbiran kok ndekne kok. Yo jadi padakno. Lah yo iso apa ora kowe? Budak iki aku lah yo wis.
kok bisa ngono terus? Duh, wong iki yo maune iso. Iso, tapi kan aduh. Iya kan bingung ning tengah-tengah iku lho. Iya kan aku yo wis iso. Aku ngomong iso. Aku berarti ngomong iso berarti jawab iso. Iso tenan yo. Iso. Engko lambuk. Ya wis ayo adan saiki pe jam 09.00. Ya ben geceki yono kowe, ya adan ya meneh yo. Ora apa-apa lah. Iso rata apa ya meneh? Duha. Apa kan? Dua iya lali. Iya, ini kan dua. Iki. Apa amat iki? Iya, wis. Ya wis ayo. Piye iki apa? Potong ae. Ya wis ayo, tak turuti guys, pengen piye. Penting siji, adane anak kuwi. Tataki dhewe jembul wakil wong tuwek yo. Mosok koyo pera. Lah, aku malah ora penak. Adane anak diwakilno. Wah, loro karo kuwi dadi kabeh. Kok ngono? Biasanya kan beraten di komat. Komat, komate iso apa, Bos? Ya nek komate gampang kene, Cuk. Ya kan aku yo ngelingno. Iya. Terancar ya iki. Aja nek ngelingno kan ngerembah padha, Guys. Ora ngono. Ayo, ayo guys, kita potong teman-teman yo. Ayo, iki tokno terakhir iki salep ambek apa? Lagu mil. Oh iya. Sama salep apa kuwi ben gak bekas iki, Pak? Bekas operasi dermatik. Iki lho, Mbak. Oh. Heeh. Kan kok ngene. Heeh. Aku gak tega iki ndelok writer. Lah iki ngapa lho murah iki piye lho? Kira enggak? Sudah. 295. Berapa? 295. Yang mana salepnya ya? Salepnya berapa itu? 198. Oh, misalnya. Tapi dijamin gak anu toh? Keloid Mas, untuk keloid. Masih soalnya keloid ini. Keloid apa keloid ini? Ini keloid. Itu keloid itu bekasnya. Nah, itu keloid itu. Oh, itu keloid. Terus ya? Ngejur. Nah, jumpa deh. Ya, terus terakhir kasih itu sampai kemarin nanti. Anu, berita Jakarta. Yo, cukup ya kuwi. Ya iya. Berok berita ning kene iki. Heeh. Ropra. Ya iki. Iki sing sing kok parang. Enggak ile. Apa? Iki sing gua pipis sing laju lho. Iya, Mbak. Bener, hati-hati Mbak lewat laju. Iya. Itu gua pipis. Wah, kacau mandur. Oh, ngerusak apa? Sarapku ini. Lah iki engko salepe diolesong ngene. Iya leh. Nah, oke, Bro. Tukang potongnya cek apa? Jantri. Jantri dan langganan jantri. Terus sing anu langganan buka. Sing anu jantri, sing kedua terus di kita apa jenenge? Ana apa ning aran kuwi? Barang teko, iku bajet, Bro. Sekalian delok bajene. Tak dono kenapa. Iya, sopo? Coplok, coplok. Kerjanya coplok ulang. Polisi ini harus gue bisa. Yes, kita sampai nih kita. Kotaknya salep di. Salep. Ibu di sana pernah. Di dulu saya mau jajal tak dulu pemirsa nih gue. Apa ki irano jajal tegri gini? Gurek no. Jajal mau buka mau. Kok iso anan gardan iki coplok maeleng numpak iki koyo piye, Bro? Tak dono ya. Dirine baje balak. Baje balak. Nek awakmu nek ngerti iki mesti nyebut. Ha. Ha. Guys, dadi besi sing kene iki nggo nyapung apa kene iki. Iki kanan nenek tak coplok. Apa tak contoh dalah kok ora podo perane. Iki ilang. Sing kene nyebung kene nek kene iki ilang. Bawa ke cara neng aku main kalau kepiah pernah mutong, no, kalau hilang. Kecil kan, kecil kan, kita kena kecil, kita kecil. Beri. Betul tak lek, bener tak lek?
Bener Mas ya? Bener. Siapa lu? Ingin anjing yo iki gandune tak tokone papat. Iya. Yo papat sisan. Iki ngene iki regane per jar 180. Iki nek regane per jar. Iki sing kanan. Kanan lho. Anakku dengan kok Bang Dia. Oh, sego teng kelas wingi, nggih teng SD wingi lho. Bojone kula wingi lho sampe konten. Pecon. Cuman. Apa di bubut to ora iso. Soale ukurane kan gak ngerti ngono. Tapi iki pas banget sejan. Plak nomo tok lho. Gandu-gandu menurut te sampean ngono. Sing kiri ya. Kan sing kanan ya. Aduh kurang. Gak bodoh. Pondok. Soal iki beda merah. Pondok-pondok. Lah kurang apa Bruno? Saya kelas yo ora ngerak kuat. Pak, masih mewah. Pondok. Jawab pondok. Karen tak awai bercerai mandi. Kacau deh bro. Kawan gue. Bener kan tadi ya? Dari nocon enggak ibarat kan vendor. Karek kowe iki, karek vendor. Hari kene wis ping piro, Bes? Oh iya, anggere iki cek buka ya temen bukene ae. Orang hitung. Wah, ikan sini guys, jangan kebaca ini arah ini guys, cekit-cekit. Kelas. Padahal apa itu S? Ya berat. Tapi baca ini ada guys plus. Gue sore kita ayo. Oh, encamlo, anggirin encamlo kayak mes nggak kuat. Lo kalah oli, kapan nih gue bersih-bersih kayak le? Oli di sini tuh, kamu dong. Tak keloro ya. Karo wali jajar. Wali jajar loro. Loro ngapas. Lah iki kok lali loro line biru. Eh, jupe, Jul. Mbak montor, kira montor. Yo, sepatu iki.